swara suling kumandang swarane Wadene kepenak unine unine mong renyohake barang kendroke tipong suling sing jangane Mayang Butuwi Wiwi Irnawati jumeneng Halo Dita ayo dong Cumping kok berkayungan ya kono suneh ora Handuk bro Ajeke praon saran ban ya nok. Ya. Renyake barang lan kendroke tipong suling sikrak kendangane Anglia numpak prau layar dina minggu ke mari wisata malam prone wis nyengah raju biara ora cepet-cepet karo mesem guyur bilangake rasa lupa langsung Ora ujar ora kaul panjenengane Bapak Supardi utawa Mbah Wo. Heeh. Mbah mantan kami tuwa. Oh ngono so Ibu Suparmi. Ana jroning penggalih duweni pangunek-unek no. Oh ngono